Bismillahirrahmanirrahim. Wa fusirol niki nek cara kula. Ini kitab niki dadi no kurikulum niku apik banget niki. Kitab Imam Ghazali niki. Motivasi saestu niku kanggo ben semangat golek ilmu. Wa fusirol. Wa fusirol napa jenenge? Wa fusirol lan den tafsiri. Apa al imanu iman? Apa al imanu iman? Bitasdiki kelawan napa jenenge? Tasdik. Tasdik itu yang beneraken, ngarani bener, beneraken ngarani bener. Wanutku lan ngucapaken, wanutku utai ngucapaken. Ngucapaken syahadat atau ngucapaken kalimah iman syahadat. Fi iku fihi. Iku fihi iku tetep ing dalem anutku al khulfu utawi khilafi ulama. Ditahqiqi kelawan den nyatakaken dalile. Iman niku apa? Iman niku ati, tasdik, percaya. Tasdik niku percaya. Tasdik niku sangga nek cara tasrifan niku yungqalu as-sulasi mujarad ila wazni fa'ala, ini kan dengan tadif ain niku faedai nisbatul maf'ul ila aslil fi'li, ini kan jadi menisbatkan orang yang dibenarkan namanya Kanjeng Nabi pada fi'lus sidqi. Jadi Nabi dawuh aku rasul bener, niku jadi nisbatul maf'ul ila aslil fi'li bintastik bener, itu yang ngomong bener jadi terus, itu jadi iman stik, percaya lah kalau bahasa Jawa ini benar percaya percaya bener wafusira wafusira ilman bintas diki fakilah mongkon den aturakan apa syartun ay anutku ngucap syahadat iku syartul iman, syarate iman nah corokil ngucap syahadat iku syartun, syarate iman dudu iman tapi iku syarate iman, paham ya? Kal amali kaya dene ngamal. Ngamal salat niku dudu iman. Iman niku ning ati. Salat niku syarate. Syarate iman yang nglakoni salat sak terus. Wakilan dan aturaken bal satrun. Ayo balik utawi nutku, balik utawi ngucap syahadat iku satrun. Bagian dari iman. Satrun bagiane iman. Jadi iman niku tersusun dari tasdike ati. Ati ini sing percaya, lesan sing ngucap nih, niki jenenge iman. Engko khilafe ngeten, nek niku satrun berarti nek urung ngucap durung dianggap iman, paham nggih? Bal satrun. Wasrohanna lan jelasno temen sapa sira bil amali kelawan al amal ngamal al islama ing islam. Karena islam niku amal. Lah islam niku ngamal nih. Nah iman percaya ati ini ngucap lesani. Iku nek cara sing kedua, nek cara sing pertanya, sing pertama, iman niku percaya ati ini lan ngucap syahadat niku niku syarate. Syarate dianggap sah secara hukum duniawi niku kudu ngucap. Faqila syartun. Misalu hadzal hajju was sholatu. Misalu hadza utawi contone ikilah Islam amal ikwal haju haji wasolatulan sholat kata kaya menggunung-gunung sholat asyamu poso fadri mongkong ngerti ya sobo siro wazakatulan zakat wazakatulan zakat kulu fusirul iman ubi tasdik etasdik takisim benerakan al ma'rud kangkin kangkin awarwan syara'an ing dalam coro syara'an wahuwa utawi tasdik secara istilah secara syara nopo ikut tasdikun nabi benerakan Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utawa ngarani bener lah ngarani bener Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma ing dalem saben-saben perkara jaa kang teko oma jaa kang rawuh sapa Kanjeng Nabi bi kelawan goma dalam segala hal yang diajarkan Kanjeng Nabi wa ulima lan den weruhi apa ma minat dini saking agama bidurrot kelawan darurat darurat niku sing wong alim wong bodho ngerti contohnya apa zina niku haram mbok wong bodho ngerti bahwa orang santri ngerti. Maksudnya itu kok ingkar, itu jenis tasdiki ilang. Ya kan?
Oleh itu digawa Kanjeng Nabi terus dingerteni secara darurat. Salat itu wajib. Niku wis maklum daruri mbok cah cilik ngerti. Kok ingkar niku jenenge tasdike durung sempurna, urung kabeh majaat diimani. Wa ulima minaddin bid darurah. Wa ulima minaddin bid darurah. Kalau wanutku, ai bi syahadat ini kelawan syahadat loro. Syahadat loro bahasa Jawa ini sekaten. Syahadaten. Mangane ning Mataram Jogja niku wonten perayaan sekaten. Niku disini-sini ngoten sekaten, syahadaten. Zaman Mbah Wali napa sinten? Dadi nek pengen napa kon bisa sikil se iso tangan iso sikil terus ngucap syahadat niku. Sekaten. Lita mangane mulut-mulut bisa ning ngoten. Lita lil mutamakkini kedene wong kang kongan minanutki saking ngucapaken. Wa huwa utawi al mutamakkin iku al qadiru wong kang kuwasa alih ngatasi nutki sing mampu ngucapne. Aifin nutki. Qawlu fihi aifin nutki tegese dalam ngucapaken syahadat. Min jihati atibari mad khaliyatihi. Saking arah-arah, dadi nutkun niku khilaf min jihati ma atibari mad khaliyati. Kalau ke min niku teng khulfu niku teng nadom. Khilaf niku dari sisi mana? Min jihati ini bari mad khaliyatihi saking arah-arah milang-milang napa nggih? Mad khaliyah apa nggih? Milang-milang statuse ngoten mawon. Statuse nutkun fil imani dalam hakikate iman. Status ini ku syarat apa syartun ngoten. Syartun utawa syartun. Itu mana nih? Statusnya iman istadzim nutkun niku syartun utawa syartun fil iman yang dalam iman kulu al khulfu al ikhtilafu tegesi perlu sulayan bainal ulama wa mauduhu hadal khilafi utawi mauduhi ikilah khilaf nopo jenengi sasarannya lah mauduh niku sasarannya ikilah khilafi ulama syahadat niku syarat iman apa satrul iman niku hanya berlaku karena sasarannya iku inama yang kunu ayin bestine berlaku apa khilaf fil kafirin dalam kafir al asli kang asli berlaku bagi orang kafir. Orang kafir niku ini akan melebu Islam wis dianggap sah imane niku dengan percaya tok apa ucapne nek sing ngarani satrun ngucapne syahadat niku bagian dari iman. Nek durung ucapnya berarti ya durung iman. Krono ijik satu hal tok sing dilakukan. Siji syarat iku syarate. napa jenenge? Inna fakar Allah dirupane kafir yuridu kang ngarepaken sapa lali al-islama ing napa? Ing Islam. Wa ma auladul mukminin. Ana penutai bro-bro anake wong mukmin, al-muslimin. Ya fang mu'minun mongko ikut dan hukumi iman kabeh Quran lawan mesti pokoknya anggar jadi anak yang mu'min ya iman berarti hukumnya tetap iman kecuali jika dia melakukan kekufuran walau lam yantiku senajan durung ucap sapa mu'minin muslimin bisyahadat ini lawan syahadat luru tula umrihim ing dalam saat dawane umure muslimin mu'minun kalau kita tahkik nopo gultai tahkik iku isbatul amri netepaken perkara netepaken hukum bidalilin kelawan dalile qauluhu faqila syardun wa hadzal qaul utawi ikilah qaul iku li muhaqqiqil asy'ariyati keduwene wong kang ahli tahqiqe ulama asy'ariyah ulama madhab apa asy'ariyah madhab asy'ari Imam Abil Hasan al asy'ari Awaidu ini kan Asy'ariyah. Madhab Tauhid ini kan madhab Imam Asy'ari. Wal Maturidi antilan ulama madhab Maturidi. Wali huri imlan kedua sa'liani Asy'ariyah wal Maturidiyah. Pokot fahimalan teman-teman maham sopal jumhur ake-ake ulama anna muradahum yang setuhune murote muhaqqiqil Asy'ariyah muhaqqiqil Asy'ariyah bidzalika kelawan mengkono-mengkono napa annutku syartun bidzalika kelawan ngono-ngono dawuh annutku syartul iman
Murad maksudnya piye iku anan mugo. Setuhune ngucapaken bisyahadat ini nglawan syahadat loro iku syartun syarat liijra'il ahkami kanggo nglakokaken boro-boro hukum al-islamiyate kang bangsa Islam. Alaihim ing ngatasé napa? Niku wong kafir sing mlebu Islam, wong kafir sing mlebu Islam. Fit dunya ing dalam dunya. Ning dunya maksudnya syarat untuk berlakunya hukum iman, hukum Islam ning dunya. Dene ning akhirat atine wis percaya ya iman berarti, paham ya? Nah ning dunya enek syaraté. Khilafan halin ulayani lil Mu'tazilah. Maring kaum Mu'tazilah haisu qalu ing dalam nalikane padha ngucap sapa Mu'tazilah. Bi anal iman kelawan setune iman iku al-i'tiqadu i'tiqad. Wal amalu utawi wal amalun amal wan nutukulan ngucapaken syahadat. Nek cara Mu'tazilah iman iku ya i'tiqad, ya amal ya nutku. Faman mengko ta sapane wong iku tarokan tinggal sapa man al-amala ing amal, falaisa mengko ana sapa man iku bi mukminin wong kang iman iku berat iki. Wong ngafir-ngafirne wong iki. Gak sholat, kafir berarti. Soalnya orang iman, iman itu kudu ngamal. Wah, ini Mu'tazilah. Paman tarokal amal falaisa bi mukminin. Wakilan dan dawakan. Wakilan dan dawakan. Kalau wakila, wakilan dawu sebab kaumun. Kaum muhaqqiqun. Biro-biro kang ahli tahqiq. Kal imami Abi Hanifah, kaya dini imam Abi Hanifah. Bal syatrun, balik syarat. Balwa balik utawi nutku. Balwa balik utawi nutku bisa hadaten. Iku syatrun. Napa jenenge sebagian. Iku syatrun bagian dari syarat. Bagian iman, bagiannya iman. Fayakunu mongko ono opal imanu iman indah haulai ini dalam mungguwe mengkono-mengkono muhaqqiqun muhaqqiqun iku isman asmo li alamail li amalail kolbi keduene amal lorone ati wal lisani landisan amal lorone ati berarti tasdek ay atas dek wal lisani landisan ay anutku. Iman niku yo tersusun dari dua amal, amal qalbu, amal lisan. Jami'an halis kabehane. Wa huma utawi amalil qalbi wal lisan iku atasdiku, percaya kelawan ati. Percaya kelawan ati wal iqrar lan ngakoni kelawan lisan. Wa hadzal qawlu ta'ikhlah qauliku dhaifun qaul kang dhaif. Al mu'tamadu ta'ik qaul kang mu'tamad wa yal mu'tamad iku al awwalu qaul kang awal. Aihwa tegesi utawi apa nutku iku syartun syarat bi ijra'il ahkami keduene nglakokaken pira-pira hukum ad-dunyawi ati kang bangsa duniawi faqat hale belakane ijra'il ahkam ad-dunyawi dudu akhirat paham nek akhirat dadi ngeten lho nek kau sama nek akhirat iku umpamane nek wong kafir kepengin mlebu Islam durung ngucap syahadat mati ayo piye. Neng ati wis percaya la ilaha illallah, wis maca-maca buku, cocok, wis cocok. Ora enak pangeran salin Gusti Allah. Terus wis maca sejarah Kanjeng Nabi mukjizat iku. Pancen iki sing Nabi tenan. Ajarane bener iki. Ning ati wis percaya ngoten niku. Tapi durung ngucap syahadat, wis napa? Mati. Iki pripun? Nah, niku imane wis selesai, wis sah. Cuman ning donya durung iso berlaku hukum iman karena durung ngucap syahadat. Paham ya? Wal Islam wal Islam qulu wal Islam bin nasbi kelawan den nasbakan maf'ulun muqaddamun lafat Islam iku maf'ul muqaddam wa qulu israhan bil amal ai israhan bu tegese jelasno sapa sirahu ing Islam bil amali kelawan arti amal as-shalih kang shalih famanal Islam famanal islami mengko te maknane Islam berarti Islam niku napa iku alim tisalu anut anut perintah anut perintah al ingqiyadu lan napa tunduk tunduk lima maring perkara jaga kang teko bi kelawan goma sapa annabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mimma saking perkara ulima kang den weruh apa mangkinat dini saking agama bidururati kelawan darurat darurat niku sing dingerteni napa wong awam karo wong alim niku jenenge darurat dudu darurat ning fikih niku dudu darurat sing napa keadaan darurat snes bid darurati pamadarul imtisali utawi ubeng-ubengane anut wa ya imtisal iku alikraru napa jenenge ngakoni bilisan iklawan lisan
Bijami ima kelawan sekabene perkara jaekang teko bi kelawan gua masuk pan Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wayah sulunan hasil pendalikan ikrar ngono-ngono ikrar hasil binut kelawan ngucapaken bisyahadat ini kelawan syahadat luru. Berarti famadarul islami mengko utawi hubung-hubungane agama Islam apa ya karepe sumbere lah iku alam nutki ngatasé apa ngucapaken bima kelawan syahadat ini. Nah wis ngucap berarti sah. Bima kalau misalu hada misal kalau misalu hada misalul amal itu kasih contohnya amal kalau haji ala dirupane haji gua kang pengen haji ku min arkan islami setengah saking pro-pro rukune Islam setengah saking pro-pro rukune Islam iki taun iki nek haji ora iki wallah alam ya Allah muga-muga enak pendang ilang kororani masuk kene haji piye iki kan ya Allah alladzi huwa min arkan islam wassalatulan nopo jenenge salat wassalatulan salat wassalatulan salat kadalika kaya ngono-ngono arkanul Islam kada siamu ning kaunihi saking anane siam iku misalan dadi contoh lil amali kene amal niki nafsiri kada kada mesti padha iku piye padha misalan lil amal fadri qulu fadri ay fa'lam ngerti yo sira luwa zakat wa furidat lan den fardhuakan apa zakat fi sanati ing dalem taun asaniati kang kaping pindho minal hijrati saking hijriyah. Jadi zakat niku keri, salat dhisik baru zakat. Nek salat kan waktu Isra Mi'raj, paham ya? Awal niku salat dhisik. Terus zakat. Waktu Isra Mi'raj salat difardhuakan. Terus nopo? Zakat. Zakat niku taun loro hijriyah. Terus akhir-akhir haji. Akhir haji. Minal hijrati saking hijrah. Minal hijrati saking hijrah. Minal hijrati saking hijrah. Minal hijrati saking hijrah. Waru jihad. Waru jihad. Nek sholat niku sak durungi Isra Mi'raj niku pun dilakoni. Paham? Tapi durung fardu. Jadi Kanjeng Nabi niku wis diwarai tata carane sholat waktu awal-awal nubuah. Malaikat Jibril. Dicontoni, ini loh sholat niku. Diwarai carane sholat. Isi kilakonono sholat. Tapi durung wajib. Wonten sing versi ngoten niku. Ya wallah alam. Wonten sing versi wallah alam. Tapi niku cara salat mungkin khusus, tapi nek salat sing ngeten iki nggih, badhe napa? Badhe Isra Mi'raj. Soale Isra Mi'raj piye to iku critane lali. Isra wallah alam critane pun macam-macam ngoten niku. Baru jihad lan den unggulaken. Baru jihad lan den unggulaken apa ziyadatul imani. Bisa tambahi iman, tambahi iman, tambahi iman bima tazidu sebab oleh tambah apa ta'atul insani ta'ati manusia. Iman itu bisa tambah orang. Itu ulama ya khilaf. Iman ya orang bisa tambah, orang bisa sudah. Nah itu jenis iman ya iman, orang 100% ya wis. Orang bisa mundak, orang bisa mudun. Nek mudun jenisnya orang iman. Iya kan? Nek mundak ya orang bisa 100%. Ini cara ulama sing nek sing sebagian ora iso iman iku iso mundhak. Paru jihad wanak suhu. Wanak suhu lan sudane iman. Binak siha sebab sudane taatul insan. Wakilan dan aturaken apa la ora, ora iso tambah, ora iso sudo. Or la ora, ora tambah, ora sudo. Iman iku ora tambah, ora sudo. Wakilan dan dawaken la khulfa. Ora ono khilaf iku mujud. Asline ora khilaf iku. Karepe kok padha wae. Kada kaya mengkono-mengkono. Kada kaya mengkene-mengkene la khulfa qad nuqila. Teman-teman den nuqil apa za. Qul huwa rajat ziyadatu wa rajat ziyadatul iman. Ai warajah lan unggulaken. Sapa jamaatun pantan minal ulama'i. Saking ulama wa hum ta jamaah iku jumhurul asy'ariyah. Akeh-akehe ulama nopo madhab asy'ari madhab akidah nopo menggunakan al-qaula ing pendapat bi ziyadatil imani kelawan bisa tambahi iman cumunda fa innal amal pronostune amal iku ming kamalil imani setengah saking sampurnane iman ing kamalil imani saking setengah saking sampurnane iman
biqolu bima tazidu tu'abul insani liannahu taulam tatafawat lamun ora kacek op hakikatul imani hakikatul iman biziadati kelawan tambah warnak silan suto lakana mengkoyok kini ono opo imanu ahadil umati imane ijen-ijene ikilah umat imane ijen-ijene umat imane ijen-ijene umat bal munhamikina balik imane piro-piro wong kang kesemsem imane piro-piro wong kang kesemsem alal fiski ingatasi penggawe fasek wal ma'asilan penggawe maksiat iku musawiyan kang madani iku musawiyan kang madani li imanil ambiyai maring imane piro-piro nabi wal malaikatilan piro-piro malaikat wal malaikatilan piro-piro malaikat ora enek bedane antara umat karo nabi-nabi malaikat imane karena iman ra iso mundak ra iso sudo qala dawuh sapa Allah taala dalile niki dalil logikane niku wae dalil Qur'ane niki wa idza tuliyat an ing dalem nalikane den wacaaken alaihi ing atase mukminun ing atase mukminun apa ayatu ayate Gusti Allah zadat hum mongko nambahi apa ayat hum ing mukminun nambahi apa ayat hum ing mukminin apane imanan imani bukti ning Qur'an iman tambah waqalan dawuh sapa Allah taala liyazdadu supaya tambah-tambah sapa mukminun apane imanan imane ma imanihim serta ne imane mukminun waqalan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Umar maring sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma lama salahu ing dalam semangsane takon sapa Ibnu Umar hu ing Kanjeng Nabi al iman ing iman yazidu il, il iman al iman ono tau ngeten al iman ono tau ta iman iku yazidu napa munda apa iman wayang kusulan bisa sudo apa iman kala dawu sapa Kanjeng Nabi na'am yo yazidu tambah apa iman hatta yadkhula sehingga manjing sapa sahibu wong kang duwe iman al jannata ing swarga wayang kusulan sudo sapa iman hatta yadkhula sehingga manjing sapa sahibu wong kang duwe iman sing sudo niku annara ing neraka nipis-nipis ilang auzubillah minzalik wanaksuhu ailiman tegese sudane iman pinaksiha aito atil insan tegese taati manungsa wa hadan naksu utawi ikhlas sudane iman iku mahaluhu utawi panggonane naksu iman iku bisa sudane iku hanya khusus fi ghairi imanil malaikati ing dalam saliyane imane para malaikat fi ghairi imanil malaikati ing dalam saliyane imane para malaikat wal anbiya ilan piro-piro nabi nek nabi ora mungkin sudo imane malaikat amahum anapun utawi al anbiya wal malaikat niku iku yazidu tambah apa iman wa apa imane ma anbiya wal malaikat wayang kusul walayang kusulan ora mungkin sudo apa imane anbiya lan malaikat pergane apa liwujubil ismati krono wajibi sifat ismah krono wajibi sifat ismah atau karakso karakso wakilan dan kolu wakilala hela yazidu tegesi orang munda apa iman kalau yang kusulan orang bisa sudo sopo iman liatnahu krono setune iman iku ismun aspo litas tiki ketu ini beneraken albalihi kang tumeko tumeko nihayatal jazmi ing katoke mantep wal iz'anilan nopo jenenge tunduk percaya fala ya tasawwaru mongko ora bisa den gambaraken fihi ing dalem tasdek sing al baligh ning ayat jazmi sing mencapai puncake mantep apa ma perkara ma niku isine yazidu yang kusu niku dukira kang den tutur apa ma wis mencapai puncake ya ora iso sudo ora iso kurang jenenge iman niku mencapai puncake keyakinan wahadal kaulu ta'ikilah kaul ikulil maturiti kedunia imam maturiti iman itu kan yakin kan yakin itu ngati kan kudu 100% kan 100% hati la ilaha illallah pokok orang enak liani Gusti Allah nek 100% bisa tambah orang gelas ini masih kebe bisa ditambahin orang lah itu nek nalare
madhab Maturidi. Awede Asy'ariyah ya iso tambah lah, iso dirasakan ya kan. Iso dirasakan. Tambah ilmune tambah yakin ning Gusti Allah, nggih kan. Tambah ilmune tambah ngerti Kanjeng Nabi, tambah yakin ning Kanjeng Nabi. Wong sing asline ora ngerti wis nih. Sampeyan ora tau maca sejarah bangsa kaya Khosais. Tentu beda dengan wong sing wis tau. Oh, critane Kanjeng Nabi mukjizat ning ngene macam-macam tambah ngerti. Kan tambah yakin nggih kan. Tambah percaya. Niku bisa dirasakan. Nah, niku madhabe awake dhewe. Wakil lan den dawaken. Kalu wakil la khulfa. Ai banul pole ning dalem antaraning kaul loro hakikatan ing dalem hakikate. Wa innamal khilafu an kasnun dai khilaf. Iki la khilaf iku lafdhun bangsa lafdhi. Ora maknawi. Faqat halib bakane lafdhi. Lho kok iso? Asli niku padha wae dua ulama iku. Niki biasane nek sing tengah-tengah ya biasa kene. Ulama niku mesti anggere nek beda loro biasane sing tengah-tengah. Rasine padha wae. Maksude iki kok ngene, maksude iki ngene. Wis akhire ra sido khilaf. Gak rame malah kan. Faziyadatu mengko utawi apa? Faziyadatu mengko utawi padha karo ngene. Siji ulama kaya GNO. Bapakne dhisik ya. Sing siji ulama do ndukung pejabat iki, sing siji ndukung calon iki. Kan bingung kan, kowe nek sing tengah-tengah bener kabeh. Iku bener kabeh. Sing kono maksude ngene, sing kono maksude ngene, sampean bebas akarepe. Iku wong tengah-tengah. Wakilan. Indah kowe nek karo ulama niku indah. Wakilan ten kalau penal kole wa ina faziyatatu mengko ditambah wa nuksonulan sudo iku binadori kelawan ningali ilama maring perkara fi kang ketemu kelawan ma kang iku tetep kelak sebab ma kamaluhu utawi sampurnane iman wa huwa utawi ma bi kamaluhu iku al amalu aman di munda sudo niku dipandang dari sisi sempurnane dudu min haisu imane tapi sempurnane nek delok imane ora iso tapi nek delok sempurnane kesempurnaan ya iso munda iso sudo ya masuk akal kan wa'da muzdiyadati. Kadang maca ulama niku bingung. Maca iki pendapat iki alasane ngene masuk akal. Maca iki pendapat iki alasane masuk akal kabeh. Terus piye jalane? Berarti yen ulama iku bener kabeh. Wa adamu ziyadati lan nopo jenenge ora utahi ora anane sudo tambah wanuksane lan sudo iku binadori kelawan ningali ilal asli maring asline iman, sejatine iman. Wa huwa utahi asli wa tasdik benerakan al batinu kang batin. Nek dari sisi min haisu asline iman 100% ya ora iso tambah wis. Masuk akal kan? Wa hadza uta ikhlas qaul iku wa ala hadza lan tetep ing atas ikhlas qaul qaul la khulfan. Al Fakhrur Razi uta Imam Fakhrur Razi. Wa Imamul Haramain lan Imam Haramain. Qalu kadza qad nuqila. Asyara wa isyara sapa musannif bidzalika kelawan mengkono-mengkono. Dawuh kadza qad nuqila. Ila Tabari. Maring nopo jenenge maring berlepas diri tabari niku berlepas diri an uhdati sihati hadzal kil saking pawengkone benere iki lakil dadi musonib gak setuju karo sing menjamekan iki sing ketiga niku gak khilaf gak setuju nek musonib jelas nek khilaf di anal asoh pronos dene kol kang asoh iku ana tasdika setune benerake alqol pikang bangsa ati ku yazidu tetep iso tambah wayang kusulan iso sudo apa tasdik kolbi bikas rotin nadori kelawan sebab akeh angen-angen dalil angen-angen mukjizat wawudu il adilati lan pertelane pira-pira dalil wa adami himalan ora arane kasrotin nador wawudu il adillah wawajibun lahul wujudu wal kitab kadal bako tapi ilmu akidah sing bangsa pembahasan ngeten iki iman iku iso mindak iku wis anu lah mamane ora ngerti ki rapopo wa wajibun sing penting wonge iman iku wis beres wa wajibun lahul wujudu wal kitab wa wajibun lan iku kang wajib wa wajibun lan iku kang wajib wa wajibun ora ngerti khilafin iku lho maksude cukup Quran dawuh wa zatu liat alaihim ayatuhu zadatuhum imana imane tambah ya berarti imane tambah. Hakikate piye? Iku kamale apa aslul imane wis ora ngerti ra apa-apa. Sing penting Quran dawuh imane tambah, ngoten wae cukup. Penak dadi wong awam. Wajibun lahul wujudu wal kitab.
Wajibun lan iku kang wajib lahu kedene Allah al wujud dari sifat wujud wal kidam lan sifat kidam. Sifat kidam itu dingin tanpa kawitan. Nek manut Jawa ini dingin tanpa kawitan. Utawa wujud sing ora didahului ada. Wujud sing ora didahului Adam. Makanya disebut dingin. Jadi makna Jawa kidam niku dingin tanpa kawitan niku piye yo? Yo pas, tapi cara takrif definisi kidam itu lebih dari itu, paham? Deling-eling sampean tulis mawon. Kidam niku waliane hudus. Kidam niku waliane hudus. Hudus niku wujud ba'dal Adam. Niku jeneng kudus. Wujud ba'dal Adam setelah tidak ada. Lah kidam niku waliane. Berarti apa? Wujud tapi tidak setelah Adam. Jadi kidam niku ya wujud tanpa kawitan. Tenang niku paling penak. Wujud tanpa kawitan. Biasanya dimaknani dingin tanpa kawitan. Wujud wujude gak enek adame sih. Beto nek makhluk mesti sebelumnya Adam tidak ada terus baru ada. Nek Gusti Allah kidam berarti ada terus, tidak ada permulaan. Kadza baqaun. Kadza kaya mengkene-mengkene kidam baqaun ta sifat baqa'. Utawa napa? Wujud tanpa pungkasan. Wujud tanpa pungkasan. Tanpa pungkasan. Nek makhluk kan ada pungkasane. Layu syabu. Layu syabu. Layu sabu napa jenenge? Layu sabu, layu sabu. Layu sabu. Layu sabu. Layu sabu ora den campur apa wujude Gusti sapa sapa wujude Gusti Allah? Apa wujude Gusti Allah ora den campur bil adami kelawan sifat Adam. Ki ora enek campuran sifat Adam. Wa annahu lan satune Gusti Allah taala. Panaulan setunai Gusti Allah Ta'ala iku mukhalifun pancat manane iku mukhalifun kang nulayani iku mukhalifun kang nulayani lima lima ing utawa maring hawadis utawa makhluk lima maring hawadis utawa makhluk yana lu kang bisa merkoleh ingma kang bisa merkoleh ingma opal Adam sifat Adam segala hal sing bisa terkena sifat Adam utawa hadrat dis makhluk lah burhanu hadza utawi dalile dalile ikilah mukhalifun lima yanalul adam niku ta ikilah dalile utawi dalile ikilah mukhalifun lima yanul adam ketika rujuk utawa mukhalafatul hawadis iku alqidamu sifat kidame Gusti Allah nek wis kidam otomatis yo mukhalafatul hawadis karena hawadis niku yanalul adam. Kan gampang logikanya, gampang pura. Al-kidam. Jadi kidam ini kan orang mungkin terkena Adam. Wujud sing tidak mungkin terkena Adam. Lah hawadis niku mungkin terkena Adam. Berarti Gusti Allah niku ora sepodo karo hawadis. Buktinya apa ora podo? Ya buktinya Gusti Allah kidam. Karena kidam niku orang mungkin terkena Adam. Qiyamuhu. Qiyamuhu utawi jumenenge Gusti Allah binafsi kelawan dati Allah karpe nopo ora butuh kiamu binafsi niku Gusti Allah ora butuh maring liyan ora butuh maring sing dati aken niku jenenge kiamu binafsi ora butuh maring muhdis atau sing menciptakan jadi ojo di ngaji tauhid niku ojo di mana nih harfiah kiamu binafsi berdiri dengan zatnya sendiri kok malah enak berdiri nih barang ya kan gawat niku. Naudzubillah pemahaman ngoten niku. Qiyamu binafsi niku tidak butuh pada muhdis yang menciptakan. Tidak butuh pada tempat tulis. Wis maklum jane. Qiyamu binafsi nek loro, ora butuh muhdis yang menciptakan, ora butuh tempat. Utawa nek digawe global luwih umum maneh, ora butuh kabeh apa wae wis. Qiyamu binafsi. Wahdaniyah. Bahasa liyane napa as-samad utawa al-ghani bahasa akidatul awam al-ghani wa qaimun ghani niku wa qaimun ghani ghani niku tafsirane qaim
qiyamu binafsi. Wahdaniyah lan sifat wahdaniyah suwiji. Munazzahan. Napa jenenge hale kang den bersihaken apa ausofu pira-pira sifate Kanjeng Gusti Allah saniyah. Apa ausofu sifate Gusti Allah saniyah. Saniyah. Saniyah kang luhur. Saniyah hale luhur apa sifat? Saniyah. Andidin den bersihaken andidin iki taluke teng munazahan. Maha suci munazahan hale maha suci den bersihaken mesti maha suci. Munazahan hale maha suci sapa Allah apa ausofu pira-pira sifate Allah. Saniyah kang luhur apa ausof andidin maha suci andidin saking napa? Andidin saking napa jeneng andidin saking andidin saking pepadan ausibin utawa kang nyerupani. Syarikin saking sekuton sing nyekutoni mutlakon kelawan mutlak andidin saking napa nggih kang didin iku artine sing nentang sing nulayani sing nulayani sing nulayani sing iso merusak niku merusak sifate niku jenenge didun ausibin utawa serupa kang nyerupani ausyarikin utawa kang napa nyekutoni mutlakon kelawan mutlak mutlakon kelawan mutlak. Wawalidin lan nopo jenenge wawalidin lan saking wong tuwa bapak kadal walad kaya kada kaya mengkon-mengkon walid al walad kada iku kaya mengkon-mengkon walid al walad utai anak suci maha suci saking anak wal asdika lan pira-pira kanca butuh kanca kabeh gak mungkin kabeh niku krono niku sifate khawatis kabeh wajibun wajibun kalu wajibun ae wujuban tegese wajib aklian kang bangsa akal. Ai wujuban tegesi wajib aklian kang bongso akal. Aklian kang bongso akal. Kuluhu lahu. Ai lillahi tegesi tetap kedune Gusti Allah. Ai lillahi tetap kedune Gusti Allah. Subhanahu wa ta'ala. Kuluhu al wujud. Mubtada'un iku dadi mubtada' mu'akhirun kang den akhiraken. Wahuwa al wujud iku sifatun sifat. Nafsiyatun kang bongso dzat. Sifat nafsiyah. Nusibat kang den nisbatakan apa sifat lin nafsi maring dzat. Hidati tekesidat min haisu innaha saking arah-arah setuhune sifat iku latat ngeten saking arah-arah setuhune zat arah-arah setuhune zat iku la tutaqalu ora iso den gambaraken apa zat apa nafsu atau zat an nafsu tekesidat apa zat illa bi wujudiha ing lawan wujude sifat. Illa bi wujudiha ing lawan wujude sifat. Makanya disebut sifat nafsiyah. Wal muradu adalah nek terjemahane wujud iku ada. Ada. Saiki mamane ngaten iki mik ya. Mik niki kan date. Wujud niki ya sifat adanya niki. Soale tanpa adanya mik niki kan gak mungkin awake dhewe ngomong mik. Date kan ndak mungkin ada ya kan. Mungkin bisa digambarkan yang hati kan gak mungkin. Nah, itu jenisnya sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah. Beda nek umpamane sifat sing dudu nafsiyah. Tapi nek Gusti Allah kok nalare beda meneh nek. Kulo tak gambarne sing gampang sing karo ning makhluk e. Umpamane sifat sing bukan nafsiyah, contohnya warna. Tembok ini ada warna. Warnanya apa? Putih. Tapi kan kita bisa membayangkan adanya tembok tanpa warna putih, gitu kan? Makanya itu disebut sifat nafsiyah. Nafsiyah niku sing kita tidak bisa membayangkan zat itu tanpa ada sifat itu. Kita tidak mungkin bisa membayangkan mik tanpa enek sifat wujude mik, gitu kan? Bih, masuk akal ora? Ora ya toko dilebok-lebok ning ngono. Wal muradu utawi kang den kersakaken. Bisifati kelawan sifat an-nafsiyati kang bangsa nafsiyah iku sifatan sifat subutiyatun. Jadi aslinya ngerti kan filsafat, ngerti kan ilmu logika, nggih kan? Jadi ra usah didefinisikan iku wis paklum wujud adane, nggih kan? Bisa dipaham. Cuman kan iki ilmiah, ilmiah iku ya kudu ana definisine. Tapi nek paham kok semakin jelas ning ati, ilmune jelas. Wal muradu. Wal muradu
Wal muradu ta kang den kersakan bisa fiati nafsiyah iku sifatun sifat subutiatun kang bangsa tetep dudu sifat salbiyah. Ya dulu kang nuduhaken. Ya dulu kang nuduhaken apa sifat subutiyah apa al wasfu. Ya dulu kang nuduhaken apa al wasfu persifatan biha kelawan sifat subutiyah nuduhaken ala nafsi dzati ngatasi kahanane dzat. Duna maknan ora nuduhaken makna zaidin kang punjul kang lebih kang liyani alaiha ing atase zat. Jadi sifat itu menunjukkan tentang zat, bukan menunjukkan tentang yang lain selain zat. Itu nek putih. Putih niku tidak menunjukkan zat tembok, tapi warna sisi lain. Karena apa? Bisa jadi ada tembok tanpa warna putih. Itu nek wujud. Wujud niku memang dalalahnya menunjukkan tentang zat, bukan makna yang lain. Wakharoja jalan kejobo bisubutiyati kelawan dawuh subutiyah apa sifat-sifat asal biatu kang bangsa salbiyah sing menafikan. Contohnya kidam. Kidam niku kan menafikan Adam di permulaan, ya kan? Berarti kan hakikate kidam niku hanya salbiyah. Sifatnya tidak adanya sifat Adam di permulaane wujud. Niki jenenge napa? Kidam. Bakok niku tidak adanya sifat Adam di akhirnya, nggih kan? Niku jenenge bakok. Makane disebut salbiyah. Wakharaja lan kejaba bidalalatil wasfi kelawan dalalah oleh nuduhaken sifat bil wujudi kelawan wujud ala nafsi dzat ing atase kahanan dzat duna ma'nan zaidin alaiha dudu nuduhaken makna zaidin kang punjul alaiha ing atase dzat kang liyani kena ya kena alaiha ing atase dzat kejaba apa sifatu pira-pira sifat al ma'ani kang bangsa ma'ani li annaha kronis sifat ma'ani kudalatun kang nuduhaken alal ma'ani ing atase pira-pira makna azaidat ikang punjul aladzat ing atase zat kang luweh aladzat ing atase zat wal ma'nawiyatu utawi lan wal ma'niyati itu lan sifat ma'nawiyah di ana kronosne sifat ma'nawiyah iku tastalzimu netepaken apa sifat ma'nawiyah al ma'ani ing pira-pira ma'ani sifat ma'ani wa dalil utawi dalile ala wujubi wujud ala wujubil wujudi ing atase mestine wajibi sifat wujud mestine wajib secara akal atau mestine sifat wujub lahu kedune Allah taala iku annallaha taala sune Gusti Allah taala iku yajibu wajib iku annallaha taala yajibu wajib apa iftikarul alami butuhe alam apa iftikarul alami butuhe alam ilahi maring Allah wa kullu man utai saben-saben wong wajib kang wajib apa iftikarul alami butuhe alam ilahi maring Gusti Allah fahuwa mongko utawi man iku wajibul wujudi wajib wujude pasti wujude sesuatu sing dibutuhi kan pasti ada kan ra mungkin butuh pada sesuatu sing tidak ada kan ra mungkin nah niku logikane nalare ngono gak mungkin kita membutuhkan sesuatu sing tidak ada gak mungkin. Krono kabeh niku butuh Gusti Allah, berarti Gusti Allah ada. Karena tidak mungkin dibutuhkan. Nek tidak ada niku enggak mungkin dibutuhkan. Iftikharu alamillahi fa wajib fa Allah mongko te Gusti Allah ku wajibul wujud pasti wujude. Pasti wujude wal kidamu qulu wal kidam ai adamul awwaliyati tegese ora anane sifat awal. Ora anane sifat awal li wujudi keduwene wujudnya Gusti Allah Ta'ala. Ini disebut sifat salbi. Karena maknanya kidam itu tidak ada. Tidak adanya awaliyah. Adamul awaliyah li wujudihi Ta'ala. Daliluhu tawid dalile. Kenapa jenenge? Wadaliluhu tawid dalile sifat kidamnya Allah. Iku ana ustune kelakuan iku laulam yakun. Lamun ora ono sapa Allah iku qadiman qadim lakana mengko yektine ono sapa Allah iku hadisan kang hadis nek gak qadim niku pasti hadis hadis niku wujud sakwise Adam iku hadisan kang wujud sakwise Adam iku hadisan kang wujud sakwise Adam kalau kanala namun ono sapa Allah iku hadisan andikan iku hadisan kang wujud sakwise Adam
Ya berarti laftakoro mongko yektine butuh sapa Allah ila muhtisin maring perkara kang mujudaken. Maring perkara kang mujudaken. Engko nek ngoten fayalzamu. Lah terus sing mujudaken Gusti Allah sapa sing mujudne neh? Engko sing mujudne sapa neh? Munyar terus. Fayalzamu mongko tetep apa ad-dauru ubeng-ubengan kang ora ana. Apa ad-dauru ubeng-ubengan menyo munyer padha karo ndok karo PT kan ubeng. Ayo sing luweh tuwa niku ndoke apa pitike Rizal? Ayo. Luweh tuwa ndok apa pitik? Pitik niku anake ndok. Soale metu saka ndok. Tapi ndok niku anake pitik. Atauru. Watasalsulu lan rantai-rantai kang ora ana enteke. Yo maksude pokoke pamane ngaten. Berarti Gusti Allah diciptakan penciptane. Lah penciptane diciptakan penciptane. Penciptane diciptakan penciptane. Terus ra enak entek. Iku mustahil. Niku jenenge tasalsul. Tasalsul tanpa enak enteke. Utawa nek daur-daur ngeten berarti Gusti Allah diciptakan sing menciptakan. Lah sing menciptakan diciptakan Gusti Allah. Ini kan niki jenenge daur. Niki ora masuk akal kabeh niki. Daur ya ora masuk akal, tasalsul ya ora masuk akal. Dua-duanya niku mustahil. Wa kulun utai saben-saben siji min huma saking daur lan tasalsul iku muhalun kang mustahil. Ora masuk akal. Ora masuk akal. Enek pencipta kok diciptakan kan ora masuk akal. Terus sing menciptakan dia siapa? Sing menciptakan yang menciptakan. Engko nek ora daur mesti tasalsul. Ketemu nih. Makanya orang mungkin Gusti Allah kok diciptakan. Hadis niku ora mungkin. Kulu kada bakon. Ngeten iki kan logika sederhana banget ini. Kada bakon. Kulu kada bakon. Lah ngeten iki lho sing wajib maksudnya winganane napa? Wong kudu angen-angen niku. Akhire kowe ngomong Gusti Allah wujud tanpa didahului Adam, tokidam. Ora hadis. Apa bukti ini? Lah, awalnya ngeten iki, sampean kudu nalarane ngeten iki. bukti nopo? Logikane ngene. Engko sampean makane kudu paham daur, kudu paham nasalsul. Daur niku ngeten, dielingi-elingi daur niku Gusti Allah niku wujud ada Adam setelah Adam. Nek wujud setelah Adam berarti ada sing menciptakan. Berarti Gusti Allah diciptakan oleh perkara lain. Lah pertanyaannya kan sing sapa sing menciptakan? Penciptane Gusti Allah. Nek daur ya mungkin Gusti Allah sendiri. Ya kan repot iki. Iki jenenge daur. Utawa gak daur berarti tasalsul. Sing menciptakan sing menciptakan Gusti Allah yo enek-enek. Lah enek-enek niku sapa sing menciptakan? Yo enek-enek. Enek-enek sapa neh? Yo enek-enek. Iku ora enek entek, niku wong bento, oke kan. wong ora roh. Wong akale ora sehat. Mustahil lho, barang mustahil soalnya. Mesti enek selesai nih kan. Kita diciptakan Gusti Allah. Wis selesai. Ora iso diterusne. Nek diterusne dadi ini daur tasawuf. Makane setan niku nggodho teng mriki. Iki inti pentinge. Sampeyan nek wis ngerti-ngerti, ngerti logika ngeten iki digodho setan gak mental. Makane pentinge wong alim niku. Kan hadise wonten. Setan niku pertama ngisi, sapa sing menciptakan kowe? Sapa sing menciptakan iki? Gusti Allah. Sing menciptakan langit Gusti Allah. Menciptakan ini Gusti Allah. Engko terus suci sendiri. Lah sing gawe Gusti Allah sapa? Wae kurang ajar jalan. Jadi sampean kon angan-angan sik. Kaya-kaya dijak menuju makrifat Gusti Allah. Ayo tadabur, tafakur. Sing menciptakan kamu siapa? Kon ning ati dhewe langsung Gusti Allah. Ketika nek bisikan kon kan Gusti Allah, awake dhewe mung iman langsung kan. Spontan. Gusti Allah. Terus engko enek bisikane. Sing gawe langit bumi. Gusti Allah. Sing gawe kewan-kewan, iwak-iwak. Gusti Allah. Terus kok pikirnya, Gusti Allah. Engko suwi-suwi setan yang bisa pinter. Sing gawe Gusti Allah. Dan nek wis ngoten niku ndang istighfar niku setan. Isui mawon dengkulmu iku. Tapi nek wong alim digodhong ngoten iku ora mental. Kowe iki piye kok goblok mentotan setan. Nek ana sing menciptakan niku dadine daur, tasalsul. Dadi nek wong alim niku ora wedi digodhong ngoten niku, kowe iki setan niku. Ngejak debat ta, ayo debat. Tantang debat wani. Kuwi nek logikamu enek sing menciptakan Gusti Allah, berarti engko enek daur utawa tasalsul. Iku mustahil kok bodho bentotan setan kan ngoten.
ini tak warai kaya sing mau nganti parani aku pangeranmu. Ini tak warai ngaji kowe. Ngaku pangeran. La ya usabu. Wes makane penting tadabur. Nek wis ngerti ngaten iki insyaallah kuat digodhong ngoten niku ora bingung. Nek sing urung ngerti ya pokoke istighfar iku setan ngoten mawon. Setan soalnya ra iso mbantah iki kan. Nek wis ngerti logika ngene iki. Alhala kan dolanane cah cilik iki kan godaane cah cilik. Soalnya wis ngerti logikane. Nek Gusti Allah gak kodim hadis berarti ada sing menciptakan. Nek ada sing menciptakan, terus sapa sing menciptakan penciptane? Jawabannya hanya dua. Mungkin dijawab ya Gusti Allah sing menciptakan. Iki jenenge dawur. Mustahil. Menciptakan sesuatu sing menciptakan kan mustahil iki kan. Padha karo ngeten. Apa mungkin sampean bapake sampean adalah orang tua sampean? Orang tuane sampean ya bapake sampean kan ora mungkin. Kan wong goblok-goblok logika iki kan. Utawa nek gak ngono tasalsul. Tasalsul ya Gusti Allah diciptakan. Sing menciptakan Gusti Allah, ada yang menciptakan. Sing menciptakan iki sapa? Ada lagi. Terus ora enak entake. Lho kok ora enak entake terus piye iki kan? Kan ora masuk akal. Satu-satunya sing masuk akal Gusti Allah niku ora hadis, ora diciptakan. Berarti kodim. Kodim niku wujud tanpa permulaan, tanpa didahului Adam. Wis penak kan? Nek wis angen-angen ngeten iki, bisikane setan ngoten niku ora mengkhawatirkan. Alah bisikan. Cara ujian niku ujian kelas TK lah. Kelas TK lah, TK. Wingine aku apa piye? Aku ngaji ngaji ilmu kalam digodho terima ngono, nggih kan? Setan ngenyek. Kada bakon. Kada bakon. Padha karo sampean wis mahasiswa dikon ujiane 3 tambah 2 berapa? Kan ngenyek ya. Sedinya setan nih. Kata bakon, makanya orang enak godaan yang ngotong diku kan gue ngalim-ngalim. Betul nih godaan di setan. Jadi setan diku naik wong bodoh, setan cukup setan rakyat jelata kan sing godoh. Tapi naik wong ngalim, kadang sampai iblis dia sing turun tangan. Kaya ceritanya Nabi Isa. Dikacaukan, itikote karepe. Iblis sing turun tangan, soalnya kelasnya Nabi Isa. Kaya ceritanya Imam Syafi'i. Kacaukan itu kalau dia berusaha dikacaukan. Iku iblis langsung, orang terima setan cek-cek orang. Iblis langsung sih menggoda, dijak dialog. Kalau mau cek godaannya setan-setan, iblis-iblis itu jeru-jeru nih bahas. Tapi orang wani cerita, kalau sampai malah campur ngantuk-ngantuk, orang paham setengah-setengah malah bahaya. Ini kan? Layusabul Adam. Layusabul Adam. Kadal bako. Kadal bakoon. Kada bakoon. Sampeyan nek wis gak enak terbesit ngoten niku berarti sampeyan wis dibedani setan. Nek ecek sering terus sing gawe Gusti Allah sapa? Berarti setan urung wedi karo sampeyan. Cita dianggep wong bodho. Godho ae terus ben ragu ben ragu. Tapi nek wis gak tau enak ngoten niku setan wis ngerti, kurang ajar iki wong pinter iki. Wis ngerti, wis ati godho ngoten. Godhane liya. Kada bakoon, ai adamul akhirat qalu bako kada bakoon. Ai adamul akhiriyati tegese ora anane sifat akhir. Li wujudi kedene wujudi Allah taala ora ana akhire Gusti Allah. Wa daliluhu tawi dalile napa? Dalile sifat bako iku annahu taala sene Gusti Allah taala iku wajib alaihi ngatasé Allah apa al bako'u. Tetap fa yastahilu mungkin mustahil alaihi ingatasi Gusti Allah wa Adamu Adam qauluhu la yusabu qauluhu la yusabu al Adam qauluhu qauluhu la yusabu al Adam ay la yakhlutu la yakhlutu ora campur apa wujude Gusti Allah bil Adam kelawan mungkin Adam ay bijawazil Adam kelawan mungkin Adam wenange Adam karepe mungkin Adam wujude Gusti Allah tidak ada kemungkinan Adam baik di depan maupun di belakang. Hai bijawazil Adam. Iki sing anu kata iki. Wong dalil luhu kok wajib alil bako. Dalil bako kok wajib alil bako. Apa dalile sifat wajib bako? Dalile Gusti Allah wajib bako kan lucu nggih kan. Iki enak sing anu iki paling. Ya wallah. Jadi ya gampang dinalar-nalar dewi so, tapi ben sesuai kitab tak golek nang sik ning sarae Imam Bajuri kapan-kapan insyaallah.
Mamane ngenten. Apa dalile Zaid iku alim? Dalile ya dia itu orang alim. Lucu ora? Lucu. Alam sing kok tak golek sing ben pas persis ning kitabe orang ngarang-ngarang dhewe dalile. Nek ngarang-ngarang dhewe kan iso, sampeyan iso ora nggih ngarang-ngarang dhewe. Dalile sifat bakok aja. Bakok iku tetep wujude gak enek akhire, gak enek agame. Ngarang-ngarang dhewe. Sesuatu sing sesuatu sing mungkin agam iku jenenge kan hadis ya kan. Nek hadis niku mesti butuh muhdis pencipta. Engko baliane ning daur menah niku lho nek ora asal sih. Nek Gusti Allah kok butuh muhdis, berarti engko terjadi logika daur utawa asal-usul kan gak mungkin. Nah, niku logikane sederhana ngoten. Tapi iki bahasane kok ngeten Allah alam. La yusabu adam mengko kula golek isih teng biasane kan niki sing kathah niku nukil ngringkes teng Tuhfatul Murid sarai Imam Bajuri. Sarai Jawara Tauhid. Tak dolok biasanya kalau naik janggal kalau bukan naik sanae, oh itu meh apa jenenge? ringkesan. Wa anahu kalau wa anahu bifatil harzati, anahu taala sedang Gusti Allah taala. Iku lama tolu lama ya nalu Adam. Lam utawi lama. Iku jarotun apa jenenge? Kang ngejeraken. Wa ma utawi ma lama nggih lama ya nalu lama utawi ma iku mausulatun ma mausulah lho mau manaku piye wa annahu lima kok lama ya Allah lima lam huruf jar kok lama piye oh mama iku mausulatun mulai gak konsen iki al jaru utawi jar wal majrur lan kang dewa jejer mutalikun kang hubungan bikaulihi mukhalifun kelawan dawe nadim bikaulihi kelawan dawe nadim rupane mukhalifun Bakdaw yang dalam sa'u sejar majur Ailil hawadis itu kese Nulayani ing piro-piro hawadis atau makhluk hawadis ini kese sing wujud sing bakdal Adam Sopo hawadis itu ya makhluk kabeh makanya kadang hawadis dimaknani makhluk soalnya kabeh makhluk itu wujudnya bakdal Adam nek mano sing bener sing asli ini sing pas hawadis itu ya perkara sing wujud setelah Adam Allah dirupani hawadis yal haku hakang tetemu haing hawadis upal adamu adam kuluhumu khalifun ayajibu tegesi wajib apa anahu sedunia Allah ta'ala ikumu khalifun nulayani lil hawadis ing biro-biro makhluk berkorokang wujud sausi adam Allah dirupani hawadis yang lalu akan bisa ngenani haing hawadis upal adamu sifat adam kuluhu burhanu hadal kitami ai dalil mukhalafati utawi dalile sifat mukhalafah wa ya dalil mukhalafah iku dalil kidami dalile sifat kidam ngaten nggih tak manani ngarepe wau burhanu hadza utawi ing nadomil utawi dalile ikilah sifat mukhalafah utawa mukhalifun lima yanalu iku alkidamu dalile sifat kidam iku alkidamu dalile sifat kidam iku alkidamu dalile sifat kidam ben-ben alim roti wa takriruhu utawi katetepane dalil iku ana sune kelakuan iku lalu yakut lamun ora ana sapa Allah iku mukhalifan kang nulayani lil hawadis kang nulayani lil hawadis iku lakana mengko yektene ana sapa Allah iku masiran kang madani madani lah maring hawadis berarti padha-padha butuh muhdis ngoten lho padha-padha butuh muhdis walau kana walau kana lamun ana sapa Allah kan tadi kan kono masilan lakana mengkoyok dini ono sopa Allah iku hadisan kang hadis iku hadisan kang wujud sause Adam iku hadisan kang wujud sause Adam nah diterus nih la walau kana hadisan lah taja ila muhtisin walawih taja ila muhtisin walawih taja ila muhtisin nufa yalzamu ad-daur wat nasalsul wahuma muhalun ini selesai ini nah diterus nih lau kana katalika lakana mengkoyok dini ono sopa Allah iku hadisan kang hadis dan nek hadis berarti butuh mutis. Nek butuh mutis berarti daur asal sul. Daur asal sul mustahil. Berarti logika seperti itu keliru, terbantahkan. Qulu biyamu binafsi. Adamu fikorihi. Tegese ora butuhe Gusti Allah Ta'ala. Ilal mukhosisi maring perkara kang mujudaken. Ilmu jidi tegese kang mujudaken. Wadamu fikorihi. Tegese lan ora butuhe Gusti Allah Ta'ala. Ilal mahali maring dat
maring zat edzati tegesi zat edzati tegesi zat alati rupane zat yakum kang jumeneng sapa Gusti Allah biha yakum kang wujud sapa Allah biha sebab alat biha kelawan ngeten liru-liru alati rupane zat yakum kang jumeneng sapa Allah biha kelawan zat biha kelawan zat. Jadi ora butuh yang mewujudkan juga tidak butuh zat untuk ditempati sebab men, apa sing menjadi sebab eksistensi ini. Cara jane ngeten. Artine apa? Cara ngeten iki sifat putih. Sifat putih ini kan bisa eksis kalau ada zatnya ya kan. Kan ra mungkin ada sifat putih tanpa ada zat sing berwarna putih. Ya Gusti Allah niku ora seperti itu. Qiyamu bi nafsi niku tidak butuh pada pencipta, tidak butuh pada perkara lain. Napa jenenge? Tidak butuh pada perkara lain sing ditempleki lah kalau Jawa ini ngoten. Jadi mahal niku tempat, makna asline tempat, tapi maksud tempat niku zat. Tempate napa tempate sifat. Al mahal ai azat allati yakunu biha li annahu karena sini Gusti Allah iku lafz taqara. Lamun butuh sapa Allah ilal mukhasisi maring perkara kang mujudaken lakana mengko yektine ana sapa Allah iku hadisan hadis. Wes dalile gampang wes. Sing penting ngerti dalil mau lho, kitab niku kunci dalil paham wes sing tau tasawul niku. Soale hubungane kok dalile balik andikan begitu mesti kok hadis, karek nerusne dhewe. Nek iso wae hadis butuh muhdis. Nek butuh muhdis berarti daur tasawul wes ngoten kabeh kok akhire. Wapat wajibah lan teman-teman wis tetep wis wajib wis mesti apa kitabmu sifat kitabmi Allah. Wala taqwallah lamun butuh sapa Allah ila dzati maring dzat allati rupane dzat yaku mukang jumeneng sapa Allah biha kelawan dzat biha tetep kelawan dzat lakana mengko yektine ana sapa Allah Gusti Allah taala iku sifatan rupa sifat iku sifatan sifat dudu dzat faqad tasofa hale teman-teman bersifatan sapa Allah taala bisifati kelawan sifat al-ma'ani kang basa ma'ani padahal Gusti Allah mempunyai sifat dudu sifat tapi mempunyai sifat waqad tasofa taala bisifatil ma'ani pokoke ngeten iki aman tu billah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sampeyan nek bingung wis ora usah diterusne paham nggih mikir ngeten iki nek bingung ora usah diterusne wis aman tu billah raditu billahi robba wa bil islami dinna la ilaha illallah Gusti boy kula la ilaha illallah muhammadur rasulullah pokoke jenengan wujud kita pokok gak terus sing logikane piye angel kula Gusti wis angel mbuh ngoten mawon malah aman mana angan-angan nek bingung nek kacau lho nggih nek sampeyan iso mikir pikiran iki penting iki. Soalnya nek kabeh ora ngerti kabeh ya engko dosa kabeh. Fardhu kifayah enak sing iso ngerti kan. Padha karo enek mayit ga enek sing nyolati kan dosa kabeh. Ilmu ngeten iki fardhu kifayah. Wonten sing ngomong fardhu ain, angen-angen model kudu diangen-angen. Faqati tasofa. Artine ngeten lho, dalil-dalil niku ora kudu padha persis ning kitab, paham nggih? Sampan sing penting iso jawab apa buktine Gusti Allah kitab bakok sak teruse. Ora kudu persis ning kitab. Sampeyan duwe angen-angen dhewe ra apa-apa membuktikan wis cukup. Nek dalil sing ngeten iki kan dalil napa nggih falsafi. Dalil falsafi. Anggone pendekatan filsafat logika. Wa qad tasofa ta'ala bi sifatil ma'ani qulu wahdaniyah. Fi dzati ing dalem dzati Allah taala wa sifatilan pira-pira sifate Allah wa af'alilan pira-pira agawene Gusti Allah. Wal muradu taikang den kersakaken bi wahdaniyatillah lawan wahdaniyah Gusti Allah, wahdaniyah dzat iku ana dzatahu. Sedene dzate Gusti Allah taala iku laisat ora ana pun dzatahu iku mutarakibatan. Iku mutarakibatan kang napa jenenge? Iku mutarakibatan kang kasusun min ajzain saking pira-pira juz. Min ajzain saking pira-pira juz. Walaisalan ora ana sapa Allah iku walaisalan ora ana iku gunaka ing dalem kono-kono ing dalem kono-kono masalah apa zatun zat tusbihu kang nyerupani apa zat bidati kelawan dzati Allah taala bidati kelawan dzati Allah taala jadi tidak tersusun Gusti Allah niku satu zate artinya tidak tersusun tidak seperti kita enek dhuwur enek ngisor kanan kiri depan belakang enek tersusun mata mulut tersusun-susun. Setiap makhluk kan pasti tersusun. Contohnya niki, kan mesti enek susun. Enek tersusun. Bahkan darah pun saiki iso digoleki. Susunannya apa wae, enek DNA-ne iki kan. Nek macam-macam, pasti tersusun.
sampai saiki corona yang kecil banget iso ketok nggih kan. Itu menunjukkan tersusun-susun kabeh niku tersusun-susun. Nek Gusti Allah niku tidak seperti itu, tidak tersusun-susun. Terus diubidati ta'ala fal awal terus manus yang kedua Gusti Allah ini berarti tidak ada yang menyamai ini wahdaniyah wahdaniyah ini kiamu binafsi wau kalau jelas ini kalau rodok keliru wau lintang kiamu binafsi ini siji Gusti Allah tidak butuh yang mewujudkan tidak butuh dat tidak butuh dat mahal ini maknanya dat tutup tempat tidak butuh dat nek wahdaniyah maknanya loro wahdaniyah tidak maknanya Gusti Allah tidak tersusun Gusti Allah napa jenenge tidak enak sing nyerupani fal awalu mengkote kang awal awal niku sing lesat mutarokibatan iku yusamma den arani apa awal kaman mutasil kaman mutasil ing kam mutasil fal awal mengkote kang awal awal niku mutarokibatan mutarokibatan dudu lesat mutarokibatan min ajain iku yusamma den awaran arani apa awal kaman ing kam mutasilan kang mutasil iku mak istilah wasani utawi kang kaping pindho iku kaman kang kaping pindho niku berarti zatun tusbihu bidatihi zatun tusbihu bidatihi kaman ing aran kam mungfasilan kang mungfasil kang mungfasil kam mutasil dadi wahdaniyah Gusti Allah niku menafikan kam mutasil menafikan kam mutasil tidak ada kam mutasil tidak ada kam mutasil mungfasil wal muradu taikan dan kersakan biwahdaniyati sifat iklawan wahdaniyai sifat iku adamu ta'ad budi sifati ora wewilangani biro-biro sifati Allah Ta'ala ora wewilangani biro-biro sifati Gusti Allah Ta'ala min jinsin saking jenis wahidin kang siji jadi satu jenis sifat ini ilmu ilmu ini Gusti Allah niku tidak ta'adud tidak banyak di siji, siji sing mencakup segala sesuatu. Min jinsin wahid. Hakikate ilmu ne Gusti Allah niku satu, ora dobel-dobel. Kakudrota ini kaya kudroh loro wa iradataini lan iradah loro. Walaisalan ora ono iku gunaka ing dalem kono-kono. Wahdaniyatu sifat sapa ahadun wong siji. Ya tasifu kang persifatan sapa ahad bisifatin kelawan sifat tus biu kang nyerupani apa sifat sifat tahu ing sifate Allah Ta'ala wa yusamalan dan arani apa al-awal kan awal berarti apa ta'at dudu sifatihi ta'at dudu sifatihi kaman mutasilan ing aran kam mutasil pasani utai kang kaping pindo kami pindo niku berarti apa ahadun yatasifu bi sifate mil akhirihi kaman mufasilan ing aran kam mufasil wahdaniyah fi sifat niku berarti menafikan kam mutasil, menafikan kam munfasil. Wal muradu ta'kan dan kersakan bi wahdaniyatil afal. Kelawan sifat wahdaniyah afal, wahdaniyah pira-pira afale Gusti Allah, suwiji ing dalam afale iku ana jami'al afal. Sedunis kabehane pira-pira penggawene makhluk, penggawene kawula iku makhluk kotun kang den dadekaken lillahi kedene Gusti Allah Ta'ala. Kala dawu sapa Allah Ta'ala. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku khalaqakum dadi akan sapa Allah kum ing sira kabeh. Wa malan ing perkara tak malu nak kang padha nglakoni kang padha ngamal kang padha agawe sapa sira kabeh. Ing ma. Wa inna ma kun sabu ing pesmini tenis batakan opal af'alu boro-boro penggawe ilal abdi maring kawula li anna krasune af'al iku hadisatun kang anyar temeka kang wujud sawise Adam. Fana sabah mengko mantesi apa antakuna yang tak ono, apa af'al apa antakuna yang tak ono, apa nisbatu anisbati af'al iku ilal hawadisi maring biro-biro makhluk ail abdi tegese kawula ala anna lil abdi ingatase setuhune iku tetep kedune kawula kasban ono kasep atau usaha waktu aron dan usaha makanya dinisbatin yang amali jadi ngerti lho kaya memangnya kula ngerti ini kula ngaji ngerti ini ngaji ngaji itu kan af'al, perbuatan saya. Perbuatan saya niku diciptakan Gusti Allah. Niku jenenge wahdaniyah fil af'al. Meyakini bahwa apa yang kita lakukan niku perbuat ciptaane Gusti Allah. Tapi iku ya dinisbatne ning aku, pergane saya sing mengupayakan. Paham ya? Sing mengupayakan. Lah sing Gusti Allah sing menciptakan. Awake dhewe mek kasbun makhtiyarun.
Wa dalilu ta'i dalile ala wahdaniyati ing atase wahdani Gusti Allah Ta'ala. Iku ana hustune kelakuan iku lau ta'adada. Lamun dadi wewilangan sapa ilahu pangeran lama wujida mengko yakine ora den temu. Ora den temu apa hadal alamu ikilah alam. Lakin adam wujudihi tetap ini ora den tem ora anane den wujude alam ora anane wujude alam iku batilun kang batal bil musyahadati kelawan bukti ketinggalane alam kelawan bukti ketinggalane alam wis ketok qala dawu sapa Allah Taala lau kana fihi ma alihatun illallahu lafasadata lau kana lamun ono iku fihi ma tetep ing dalem langit lan bumi sapa alihatun pira-pira pangeran illallahu kang sakliyane Gusti Allah illallahu kang sakliyane Gusti Allah lafasadata mongko yektine rusak apa langit bumi apa langit bumi hadza ifham paham sira hadza ikilah keterangan wa hadhi sifatu tawi ikilah sifat pira-pira sifat al khamsatu kang limo ikutu sama den arani apa sifat khamsah bisalbiyati kelawan aran sifat salbiyah karena itu sifatnya hanya menafikan menafikan li anna hadrona setuhune sifat hadis sifat al-khamsah idam bakok mukhalafatul hawadis niku sak terusé iku dalat nuduhaken apa sifat al-khamsah ala salbima ing ngatasi ndedel utawa nafekaken perkara layaliku kang ora patut apa mah layaliku kang ora patut apa mah bi tetemu kelawan Gusti Allah Ta'ala munazahan qulu munazahan ai hala kaunihi tegese tingkah anane Gusti Allah Ta'ala iku munazahan maha suci iku munazahan maha suci qauluhu ausafu saniyah ai rafi'atun tegese kang luhur mubtada'un iku dadi mubtada' wa khabarun khabar wal jumlah utawi jumlahe mubtada' khabar iku halun dadi hal keliru maneh kula lek manani nadome tartibe tak bali meneh qiyamuhu bin nafsi wahdaniyah munazahan hale maha suci ausafu hale utawi hale utawi biro-biro sifate Allah ausofu hale utawi biro-biro sifate Allah iku saniyatun luhur iku saniyatun luhur kalu antitin wadidani utawi diddan maknane perkara loro kang lelawanan wadidani utawi perkara kang loro perkara loro kang lelawanan gumayo diddani iku alamroni perkara loro alwujudiyati kang wujud karoni alladzina utak rupane perkara loro bainahuma kang ing dalem antarané alladzani ghoyatul khilafi utawi katoke sulaya katoke sulaya la yastami'ani kang ora bisa kumpul apa adidani au syibhin sawon niku padha uga fi jamil wujuhi ing dalem sekabehane sisi segala sisi persamaan segala sisi au aghlabiha utawa luweh kaprah-kaprahe wujuh luweh akeh-akeh wujuh au fi ba'dih auto ing dalam sebagiane wujuh. Jadi tidak ada sing menyamai Gusti Allah dalam segala sisi utawa sebagiane. Wa yuqulu lan den ucapaken lil awali kedune kang awal, berarti sing serupa fi jamil wujuh, lil awali kedune kang awal ae sibeh serupa fi jamil wujuh apa al mislu lafat al mislu. Mangkane laisa kamislihi syai'un. Mislun niku ora enek kanggone Gusti Allah. Mislun niku napa nyerupani dalam segala sisi. Niku ora mungkin. Walisani. Itu nek makhluk kan iso nyerupani segala sisi. Contohnya HP. HP ngeten iki, sing mereke padha, serine padha kan menyerupai dalam segala sisi, nggih kan. Masane walisani niku kedhewe kang kaping pindho apa nadiru aspo nadir. Nek nyerupani dalam lebih banyak-banyaknya sisi niku jenenge nadir. Walis salisilan ikut tetap ke dunia kaping telu apa al musyabih, lafad musyabih asma musyabih, ya ada keserupaan tentu wal muradu tekang dan kesahakan bisyibhi kelawan sibhi ikumah perkoro ya umukang meratani apa ma kulan ing saben-saben siji kulan ing saben-saben siji minha sangking telu maknislun nadir musyabe kalu syarikun bihat fi harfil atfi kelawan buang huruf ataf ilmu syariki tegesikang nyekutoni minal kudamai nyatening biro-biro perkorokan kodim mbama andikan nek nek sing nyekutoni berarti akeh sing kodim kalu mutlakon
fidati tegese ing dalem dati wasifatilan sifate wal af'alilan kira-kira penggawini kalu wawalidin aban podo uga iku bapak kana ono sopo walid aban podo uga iku bapak kana ono sopo walid au uman utawa mbok kalu wawalidin falaisa mengkora ono sopo Isa Nabi Isa iku waladullah anake Gusti Allah. Anake Gusti Allah taala halim mahdur sapa Allah. Naudzubillah kok sampean yakin iki. Makane ning Quran niku sing sering nek enek lafaz Isa ditambahi Ibna Maryam. Krono napa krono wong Nasoro niku nek ngarani Isa niku Ibnullah. Sampai Quran niku bolak-balik Isa bin Maryam, Isa bin Maryam. Paham? Isa niku anake Maryam dudu anake Gusti Allah. Awake dhewe kon teges. Sing tegas nih, kalau tanya Quran ini ngejak tegas, awalnya dia rata tegas nih kan. Sing tegas nih urusan akidah nih, sing tegas. Ojo semua agama benar, misalnya ojo rata tegas nih ujian ini. Nek muamalah sing alus, selama orang harbi, orang kafir harbi, sing alus koyok kanjeng Nabi nyontoh nih. Nek karo wong non muslim sing orang merangi alus, disikapi dengan akhlak. Tapi nek keyakinan kudu tegas. Ojo ditawar pokoknya harga mati pokoknya. Wong Pancasila harga mati, masa keyakinan ke harga mati, ini kan? Falaisa Isa waladullah ta'ala wal astiko lan nopo jenengi wal astiko, koyo puisi sing agak rame pengenane niku, ini kan? Puisi Paskah niku, wah kan repot, ekstra tegas ya akidah. Wal astiko, Quran niku marai tegas nih urusan akidah. Sampai dulu ceritanya nabi-nabi di Quran kan tegas kabeh urusan akidah. Kau itu ya kudu tegas nih urusan akidah. Nih muamalah beda lagi, interaksi sosial beda lagi. Pokoknya nih ramusui yo, yo kita sikapi dengan baik. Malah kudu nih ngoten. Wal astiqo perlu wal astiqo. Muroduhu tay murute muroduhu utai murote. Muroduhu tay murote nadim equal jinsu jinise konco jenisnya astiko almutahakik kang nyoto walau fil wahidin senajan ing dalam perkara siji ing dalam fayastahil mungkin mustahil Allah ing atasi Gusti Allah atau keduane Gusti Allah ayakuna yen to ono iku lahu tetep keduane sapa Allah apa sadikun konco mustahil wa kudratun iradatun wa ghayar amron wa ilman warido kama sabat wallahu alam bisawab. Iku wau di ganti tenan iki kalimatnya sih. Sampe delok sik. Qauluhu niku lho dawuh ning natom qiyamu binafsi. Apa? Kan kula wau nerangne qiyamu binafsi maknane lho. Ora butuh pencipta, ora butuh tempat. Nek bahasa Arab mahal. Tapi mahal itu maksudnya duduk tempat-tempat nganu. Kok sampai salah paham? Tempate sifat itu zat sing menjadi tempate sifat, paham ya? Diling-iling, mahal itu maksudnya tempat, maknanya kan tempat. Tapi duduk tempat-tempat sampai bayangin tempate sifat, ini istilahi. Jadi orang butuh tempat itu duduk tempat. Nah, itu, ya tetap orang butuh, wis maklum. Tapi duduk itu sing dimaksud. Tapi tempate apa sih? Sifat. Atau mahal, makanya mahal maknanya dat, tempat itu maknanya dat, karena dat itu tempatnya sifat. Paham ora? Paham lah.